Kenging menapa Kyai dene Dewi Kaniraras panjenengan surung wonten ing pangajengan kula. Sing tuwa iki dadi ndekku, ngono. Lah ku nyawang mau ngantek kisruh pangeran. Iki dadi tuwekku, Kanastren. Lah kuwi Kaniraras mangsa bodho. Nek Sumadya ngladeni sliramu ya aku rujuk tegese padha le ngalap. Inggih, namung menapa Jawata kepareng mayungi dhateng lampah kula kepengin tetarusan langkung rumiyin. Yayi Dewi Kaniraras, kula wonten dawuh pangandika penemban. Kepiye tanduking rasa pangestimu marang Manomayasa. Inggih. Estunipun kula rumaja menapa ing dados pangandikanipun Kyai Semar. Reneng Kakang Mbok Kanastren sampun kapundhut garwa dening Kyai Semaya. Menawi wonten kepareng ngraos paduka, kepareng ngayomi gesang kula. Kula Sumadya Marcapada prapteng delahan penemban. Saneyaning talaga kadi langit mambang teng basulan upamaneka bintang tulya kusumaya sumawur Bagya mulya lan beja kemayangan pun Kakang Dinantuk widodari kasuwargan ingkang sulistya. Ora mung njaba nanging tak arep-arep kasetyan mung nganti teka jero batinmu. Aturaken kenging panuwun. Ulah Remban Supalawa nderek bingah lan mangayu Bagya dene paduka sampun kepareng apala krami. Iya. Pamujimu wae Supalawa. Bapak Rabi iki, Gong. Neng. Ditekno. Awake dhewe engko malah ora ngladeni wedang kok. Nek sing ngladeni kok mung karek jogbu. Kaya Pak Kliwir ae. Jogbu. Jog kene. Lah awake dhewe le Nabi kapan, Gong? Ya sok mbang suwe banget iki. Iki mesti enek lakon rabine Petruk kuwi kan. Lah nek rabine Bagong apa ya? Ya sok mbuhan mbok sok jaman kapan. Wong aku percaya terus muni awake dhewe iki mesti pinaringan dawa umure kok mesti. Mesti kesawapan karo Rama Semar. Iya. Iya bener kole, bener. Kowe bakal widodo. Sak lakumu merga pancen cipta wis maligi manunggal lan nyawiji. Aja mung padha mburu harta nanging kabeh padha meminta marang panguwasaning sing gawe jagat. Ngono. Kanthi puji kang rahayu. Supaya kabeh bisa karandiman. Ngono, ora cocok. Ki tembung apa tembung karandiman iki? Ora bathuk. Arep karandimana ki nek akhire gur melet-melet. Ya ora mantuk, Kang. Nggih. Ya sing apik ya supaya teguh wiyana. Iya nek le. Yayi Kaniraras lan jengandika Kakang Mbok Ayu Kanastren tetepa manunggil wonten ing pertapan Saptawarga kewala langkung rumiyin. Sarating pantam sumula amadang ijro pasarean
nani wadana katon remu-remu kalingan ngarangan lajeng wareng paduka Premban kadipundi Supalawa kanggo sawetara wektu ayo memangun katentreman ana jroning pertapan Saptawarga iki Yai Ismaya apa sumangga kula dherekaken supados ing antawisipun kula lan Kyai Ismaya menapa dene Putut Supalawa tetep manunggalaken ngrakit kagiyatan supados saya sentosa ngadeging pertapan Saptawarga miwah para cantrikipun. Pandhawa tata gati saya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayan Ladal Pati kula wonten pangendika ing adhawuh wis watara sasi budal saka Pringgondani mundi dawuh Prabu Basumurting Wirata Pininta Sraya kumudu nyingkirake pepedhut peteng ingkang ngawengi ing luhuring pertapan Saptawarga Rinasa saya nggembelo mestakane Begawan Kanyasa lan Putut Supalawa apa pancen nedya mirong kampih jingga gajah lar bundan tanpa ratu kawula nun menawi tetil mekaten kula sampun sawega kaprabaning jurit para wadyabala pepethingan saking negari Pringgondani sampun meh minggah wukir sata srenggayan pancen ngono esuk ndatak ngenteni apa kaya ngapa kok ngendel-ndelke men sing jenenge Putut Supalawa candhak tak idyake men modal
ana ure tunggal kagiri Genyogra magala Ladal. Apa kowe sing jenenge Putut Supalowo? Ya dasar kepara nyata. Kowe sapa? Ratu Pringgondani Prabu Rambana. Ana parigawe apa ngrampik glaring baes ngupeng pertapan Retawu. Wah iya. Ora susah kowe ndatak kumbilan silak gaging aku. Kowe kelawan Begawan Manumayasa ngragit kekuatan. Bakal njungkeng Brajawirata. Ngaku Putut Supalowo. Nyata laruta sangkeng yudha sang guru kula. Yen tanmutosa sang Sri Jagat Dewa Bathara. Kleru panarkamu anggepmu apa? Aku nglumpukake kabeh para cekel manguyu jejanggan lan para jarwasi ana ing papan kene iki mau ngegungake panembah. Ora ana gandeng cenenge bakal ngrampit Brajawirata. Astrohun Simana. Rasah kagan gunung sing tanpa guna. Ora gelem bubar saka kene kok. Rusak pertapanmu. Ora gelem minggat aja takon ndak dukang pecah dasmu. Wah, layak to layak. Kuwi arep ngedeke
papan kanggo pawatan nggonmu bakal ngina marang negara Wirata. Jebul kowe duweni kasekten sing peng-pengan kaya ngono. Ayo maju sak balawa titen ngono kowe. Aku mundur nang ora teges kalah Supalawa. Punapa ta mirah ingsun Rehaten Mas Pogong mijil ngaturi ketewasan Penemban ana parigawe apa Supalawa kok rame-rame ana apa Supalawa Nalindra pringgondani Prabu Rambana krek lampit brungkat kimpul sawadyanipun ngrabosa pertapan Saptawarga tinarka bilih jengandika Penemban kalian kula badhe nungsun kekiyatan wantun kalian negari Wirata satemah kula wangsulaken dados Bandayuda piyambakipun wangsul dhateng negarinipun nanging sinartan pangancam tegesipun Saptawarga wiwit menika mboten tentrem Penemban Kyai Ismaya kula Penemban kadipundi eguh pratikelipun Kyai Semar wong duwe panyakra bawala marang liyan mengkono mau yektine wong sing isih ketutup lamuk pangrasane durung tinar buka atine nggih ben yen dijarke mawon aduh Kyai mongko sejatos sing lampah kula mboten nedya nungsun kekiyatan kanthi sarana kangge gebak perang lan ngandelaken raos kaprajuritan menika mboten. Kathahing para cantrik-cantrik miwah wasi ingkang mapan ing ngriki mboten sanes kejawi namung gilut dhateng kawruh kasampurnaning dumadi. Mboten wonten sambung rapetipun badhe njungkeng kawibawan negari Wirata. Nek sing ngendika sampeyan kaya ngoten niku rak sampeyan dhewe sing prisa ning wong-wong nika rak mboten weruh dianggep yen mriki enten keklumpukaning tiyang kathah mongko ketingal sentosa nika lajeng dipun jubriyani niku pun limrah pundi-pundi nggih ngoten niku wong kula niku mung rombongan wong telu kula Petruk kali Bagong men riyen nate diparani tiyang. Nate ngoten niku. Luweh-luweh kok pertapan Ngertawu sementen jembare. Akeh sing padha dedunung jenak sing padha ndedhepok teng mriki. Mesti kathah sing sami jubriya. Lamun mangkono saya gedhekno pangati-ati. Rambana iki karepe dhewe apa pancen dadi utusane Kakang Prabu Wirata. Supalawa kula wonten dawuh Penemban. Banjur karepmu piye? Nggih. Rening pangertosan kula sakmangke sampun boten tentrem. Gesanging para cantrik manguyu jejanggan mindak mesakaken. Anggenipun olah tetanen sami boten manggih kabagyan inggih labet pangancamen yaksa saking pringgondani mila. Kangge ngawekani bebaya ingkang badhe andhatengi kula badhe nglempakaken sedaya para rewanda. Samangsa-mangsa ing mriki dipun jarah raih lan dipun serang kaliyan wadya yaksa. Kula lan
sedaya para kadang rewanda badhe saged ngawekani mangsa bodho kang prayitna ngati-ati nanging aja nganti saya nggedhekake jubriyane Kakang Prabu Wirata. Madangi jagaduk mungupane apucak ing ukir marababang sumirat kena soroting surya mekolan gunung oh sing resanangkung kekuwung hangawengi ing Purayagong negari Wirata papan kang endah edi rinajek banjur entek naretep ing taritisan maweh harjaning swasana umbul-umbul daludak diwaja mewah kekitir mewah payung agung bawat pindha mendung sinten to ingkang nedheng lenggah mungguing dampar kencana nenggih menika Nalendra Wirata ingkang jejuluk Sang Nata Prabu Basumurti. Ngawingkingaken ingkang rayi nenggih Raden Basukesti. Bapak Andher Sangya para senopati mah gedhuk manggalaning kewuh. Pusal tawis dangu lenggahira Nalendra tetelukan saking guwa Sela Mangling nenggih menika ingkang jejuluk
Sang Prabu Tejakwara. Prabu Tejakwara anganti Rekyana Patih Sarahita. Dadi mangkono pangudasmaning Dewa lamun kababar lisan. Leng-leng ramyan ingkang sasangka gumenyar Siang Pantara Ratri amung cipta pukulun ong tanolian kaeksi mila katur ing Kang Cundha maneh ong Rama Dewa ningsun Jagat Dewa Bathara mangkota Yayi Prabu Tejakwara haululun wonten pundi kenging dawuh Kakang Prabu amijing keng rai guwa sela mangleng Yayi sametara anggonira Yayi Prabu sakuton kelawan pun Kakang lan kersa sabiyantu marang bot repoting negara Wirata pun Kakang nedha nrima Yayi. Nggih, menika sedaya wujud sesetya miwah dharma kula dhateng Paduka Kakang Prabu nyatanipun. Paduka dados sederek Sinarawadi. Mila mboten moka mlayu kula kedah ngaturaken dharma pisungsung ingkang wujud menapa kewala. Rak ya ngono to, Nggih. Sarahita. Nun. Yayi Basukesti kula wonten pangandikan dawuh Koko Prabu. Yayi Begawan Kaniyasa ya manumaya sing saptawarga cetha manut pawarta ingkang tak tampa saya dina saya cetha kekarepane katon duwe cantrik ingkang jeneng Putut Supalawa ingkang banget ngedir-dirake akeh para kawulan ingsun ingkang kairup dening Yayi Begawan manumana sing saptawarga satemeh kabeh padha kirut kapilayu hambapa marang Yayi Penemban Kaniyasa luwih-luwih pawarta ingkang tak tampa jarene titi mangsa iki wis wiwit nungsun kekuatan mula nalika semono pun Kakang utusan Yayi Prabu ing Pringgondani Yayi Prabu Rambana yen kena takon nyirep upamata geni yen lagi sak pelik gampang nggone mateni aja nganti ngombro-ombro ngobar jagat iki. Nggih. Namung sedaya kedah dipun taliti langkung rumiyin sampun setuna dungkap ing tembe wingkingipun Koko Prabu. Kakang Prabu, Yayi Tejakwara kepiye? Nggih.
Manut pawarta ingkang kula tampi pancen pawartos menika kapara yekti. Mila mangke saupami sinuwun Prabu Pringgondani, sinuwun Prabu Rambana ngantos boten kuwagang mbubaraken paguron Ertawu inggih Saptawarga. Koko Prabu keparenga pirak lenggah sekeca kemawon mangke ingkang raying Gwa Sela Mangleng kula ingkang badhe jumangkah. Boten ngantos seraping surya yen kula boten saged nyangking mestakanipun kaniyasa menapa dene Putut Supalawa kula trimah dipun gantung wonten ing alun-alun negari Rata. Wes merono sebanganuna gadinetraning Okarapo gadinetraning Okarapo sabdaning kukila ring kang pala tumingal kang campo samya medali ler kadet wileting kota kayuan gunganguncang niti kencang sangat jimicil kula lunamit pasang keman tabih sinabeta ing ledune Dewaing Tawang Tawang kula ingkang sowan Kakang Prabu Yayi Rambana kapiye kawusanane Siyasa nutus ngulati si kaniyasa apa dene Putut Supalawa. Iye mundhe dawuh Paduka sampun ceca megla wela-wela melok tanpa aling-aling menawi ateking paguron ing Saptawarga sayekti badhe njungkeng kalenggan Paduka katandha sampun kumawantun lumawan yuda ngadepi ingkang raying Pringgondani Kakang Prabu. Kakang Prabu, piye Yayi? Apa ora jeneng kriwikan dadi grujukan geguyon dadi tangisan? Najan nalindring Gwa Sela Mangleng, Prabu Teja Kuwara sampun bidal angrumiyini nanging menapa wonten sukalilaning penggalih Paduka kula badhe ngripih langkung rumiyin kanthi saraning ngaris. Sinten mangertos awit wonten tetembungan luhuring akasa kenging winatara lebeting seganten kenging dipun jajaki. Nanging sinten ingkang ngertos batosing tiyang Koko Prabu? Kang mangkono mara gage tak pasrahke sak utuhe iki. Oh. Pata mirah ingsun
De Soroito lho. Bendhe wis munya mangungkung sing nembang tengara. Kok ora kaya adate, De? Ih. Awet Kiai Beihar Swala mboten wonten. Druhun. Walien cerak-perak manuk manyura tinggi ngestaken dadak ganyange wong Sabtarga. Sang Pawoga Seta Namboyo Rabandra elo Pasupati Nek Rabandra wala Pasupati iki apa to, Gus? Iki nek muni kok sak gelemmu dhewe. Oh, Bandawala Pati kok dadak nganggo paso iki apa? Wah. Nggawa kewan loro. Kethek putih. Sopo kuwi? Aku Putut Supalawa, kowe gegaman saka ngendi? Saka Guwa. Sela Mangling, kesete Gustiku. Prabu Tejakwara, Patih Saraita. Gagahe kaya ngono kok jenenge kok Guru Trima Saraita. Ana parigawe apa nyerangap tumbakmu? Ngener menyang pertapan Sabdarga. Iya. Bubarno paguron iki. Kon rene manuma sak bondo tangan krincong sikile. Oh, yen ngono kowe tunggale Ratu Pringgandani mau. Kowe mesti kongkonane wong Wirata sing seling surup. Kowe bisa mbubarke paguron arah tawu nanging nglangkahi bathanging Putut Supalawa. Wah, geceng anggon modar kowe. Lah, gayeng itu. Iso ditiklik iki, Kang.
Minggir. Latra, Druhun sapa iki? Apa kowe cantrike Kaniyasa? Cantrik karepe ora karepe ning aku iki kancane. Jenengku Semar Badranaya ya Samara ya Semara Santa ya Ismaya. Kowe sapa? Ngguwa Sela Mangling. Prabu Teja Kurawa, ilang nyawamu Waduh, pripun Kiai? Atik dingaren kok. Ana ratu rupane ora patek bejaji ngono kok sekti temen. Waduh, patihipun ingkang nami. Patih Sarayata ugi pengpengan Kiai. Lah kepiye lho warna lukke nganggo cara kepiye? Anu ngaten kemawon Kyai. Adat lupiya ingkang sampun manut pangertosan kula menawi wonten bebaya ingkang andhatengi wonten ing Saptawarga saking wisiking dewa rumiyin kedah mawi srana dangkel utawi bongkot kayu garu ingkang ambetipun wangi ingkang tuwuh wonten sak tepining Botrawi utawi Talaga ingkang winastan ugi sendang ratawu. Dangkel kayu garu. Nggih, mbok menawi kenging kinarya pusaka sinten mangertos saged ungguling yuda Kyai. Mbak iya. Jare Putut Supalawa dangkele kayu garu ingkang mawa cah ya iki mbok menawa bisa kanggo srana kamenangan. Duh, Hyang Agung sedaya kala inggih labet saking pangwaos paduka.
Semareka den prayitna semurire eko hambalik demok kuncune ingkang kapisan nenggih Ki Semar Badranaya ana karya ingkang wigati meminta marang panguwasan ingkang maha agung anyipta kang dangkel kayu garu kang mawa cahya sirna wujuding dangkel kayu garu ana wujudan menungsa cilik bungkik sarwa cacat aku iki sapa lan aku iki apa? Wah. Sampeyan kuwi apa? Iya. Ha kok ya tenan Supalawa pancen wong lantip. Ha yen ngeling-eling sing cikal bakal Saptawarga ki putut Supalawa. Mula ora aneh bareng tak tindakke apa anut sak pituduhe tak sesuwun. Marang panguwasane sing gawe urip lah kok jangkel kayu garu ingkang wis garing sahyane kuning lan gandane wangi ngambar dadi menungsa nanging wujude pating brongkel irunge mlenthing gulune sengkek mripate kera tangane ceko sikile gejik wetenge mlenthing awak ora nek sing kalap sampeyan menika sinten, kula menika menapa lan sinten. Aku wis moyo ya Semar Badranaya ya Samara. Janggan Semara. Kowe rung duwe jeneng merga kowe dumadi saka dangkel kayu garu. Garu ing tak greba dadi siji dadi jenengmu Gareng. Pak, sapa Pak? Kok tambah keluarga meneh? Sapa? Pak. Iki yo anakku. Iki pujan saka dangkel kayu garu. Jenenge Gareng. Tak tambahi nganggo nala. Merga nala kuwi ati-ati katresnanku marang dangkel kayu garu, mula tak jenenge Nala Gareng. Oh, Nala Gareng. Sampeyan sinten? Aku Petruk. Sampeyan? Aku Bagong. Dinas ning Saptawarga, mlebuku pendak tanggal 1. Najan kowe teko keri dhisik dhewe iki Bagong banjur Petruk banjur kowe nanging tak walik Bagong sing keri dhewe banjur Petruk banjur sing barep kowe dadi anakku sing tuwa dhewe Gareng. Wah nggih wah matur nuwun dados kula menika dados putranipun bapak. Ya kowe anake Semar. Matur sembah nuwun. Dulurmu kae adimu. Adik kula niki naminipun Petruk. Petruk.
Petruk kok ora ado-ado to. Kan aku Bagong. Adikku Bagong. Mathuke gara-gara neo iki. Mumpung wis komplit ngene iki dadi. Biyen ki ya laire punakawane ora ngene iki. Wis kowe kudu bisa ngrampungi gawe mergo kowe anakku sing tuwa dhewe dasare kowe anak pujan mula kowe kudu ngrampungi gawe. Ngrampungi damel pripun, Pak? Nek mungsuh ratu saka nggo Sela Mangling Prabu Tejawara lan Pati Sarayita kowe sing ngrampungi gawe ora iso ngrampungi gawe tak balekke menyang asalmu diangkel meneh. Pak. Drun Simoron. Sopo iki? Wujute wong sak kucing. Nala Gareng, aku Nala Gareng. Kowe sapa? Aja mati tanparan. Nalendra nggo Sela Mangling Prabu Tejawara. Wani karo aku. Apa sing tak wedeni? Nek mbok wangsuli dhewe iki piye? Wani karo aku. Apa sing tak wedeni? Leno pangendamu ing kene margane was kokean cangak. Ha. Kene kan. Sikalku tak ngedukan kaya gini. Lha nek ngoreng ngono ki piye kuwi? Lah diketok sisan apa piye? Oh alah, bongkong. Kok mundur ki ngapa kowe, ha? Sapa kowe? Anggepe apa kok jengglingi dada ngantek ampek aku. Aku Nala Gareng aku. Kowe sapa? Aku Tejamaya. Ya Lurah Togok aku. Oh, Lurah Togok. Kowe kok ngendi kowe? Aku anake Bapak Semar. Wah, Semar. Oh. Pripun nek ngaten? Kuwi dulurku, kuwi adikku. Adikku sengko kono, dhuwur kono, kuwi adikku.
Lah kok kowe Kang Togok kok mor. Kena ngapa dadak rewa-rewa dadi ratu kaya ngono? Ya mung mergo saka nggonku namur laku kepengin ketemu karo sedulur. Gareng kuwi pakmu gedhe. Wah, nggih bekti kula, Pakde. Kok nampa. Lah Patih Sarayita kae mau sapa gembilung. Aku jeneng jangkep iki. Rene ora truk, aku gelem rono. Ayo dipethuk nganggo apa? Sing dawa ngono. Pelok barang matuke. Jongkeri. Iki nek malah ngono. Ngono nene. Ngono ae. Wis rasah. Lepetan, anggo dari anggo culi. Wis ora sah. Ya ini ngopo to, Nek? Nyong sego urung mateng. Kang Togok, apa mar? Sing salah panarka kuwi Ratu Wirata. Coba ayo bebarengan rono. Ora pati nduga mono dene Yayi Manasa wis sarimbit kekanten asta kelawan Yayi Basu Kesti. Nggih kula nyuwun pangapunten ingkang agung Kakang Prabu Wirata. Mangke rumiyin sinuwun Prabu kula pun Semar inggih semaya ingkang sowan. Panjenengan menika sinten? Kula niki Sang Hyang Ismaya, putra Sang Hyang Tunggal Wayah Sang Hyang Wenang. Waduh bejo kemayangan dene kula kerawan Jawata. Nggih, mangke rumiyin ajanta kula dewa nanging wonten ing mercapada kula menika namung dados pamong. Mila kula tetep basa kalian paduka sinuwun Wirata. Nggih. Lajeng kadipun dilampan menika. Ampun klentu pandugi langkung rumiyin ingkang rayipun Penembahan Manasa menapa dene Putut Supalawa menika babar pisan boten wonten ceceking raos kepengin ambanggel Mbah Guguk. Langkung-langkung mantun dhateng Keprabuan Wirata babar pisan boten. Aduh iki. Kula aturi pitaya, kula menika dewa kayangan. Anggen kula maspaosaken gelaripun Begawan Manasa menapa dene Putut Supalaya. Inggih, mboten namung ing lair nanging ugi dumugi ing kebatosanipun. Inggih. Sang Hyang Ismaya inggih, kula nyuwun pangapunten ingkang agung.
lepat ing pandugi kula ngantos ndamel dardah. Para kawula ingkang boten ngertos kenthang kimpuli dados kurban wonten ing peperangan ing antawisipun Wirata lan Saptawarga. Nggih, boten dados menapa. Sakmangke ngaten kemawon ingkang sampun inggih sampun. Ingkang dereng kemawon kedah sugih pangatos-atos. Kula aturi anekseni bilih. Engga titi mangsa menika kula tetep mundi dawuhipun Sang Hyang Padawenang kinen dados pamong panengen. Kula ngemong dhateng priyantun-priyantun ingkang luhuring budi sampun ngantos menggok dalan. Sageta teteken kanthi tekun, sageta kasembadan menapa ingkang ginayuh. Kula sesuwun mugi-mugi sedaya ratu, sedaya pendhita lan sedaya satriya supados setya dhateng jejiban. Mongko mlungguhi jiwanipun piyambak-piyambak. Pinter ngasta paprentahan ingkang linambaran tata krami. Menawi mekaten menika kula pepuji mugi-mugi donya menika wontenipun namung rahayu.